Tipe-tipe panganan Indonesia sing tak senengi. Iki apa iki? Batagor. Batagor ki enak tapi aku senenge ki lek sambel didhewekne. Ora seneng lek dicampur. Soale iki yo krupuke batagor kuwi mlempem. Iki nomor 4. Nah, terus cireng. Cireng ki ko tepung kanji yo, kanji. Iki nomor 5. Nah, bakso. Bakso ki enak terus pedes. Mangane harus pedes. Iki nomor 3 ya. Nomor 3. Oke. Selanjutnya empek-empek. Iki ki kaya cuka ngono kuwi ya. Rodok ora tek pati seneng sih aku ki. Karena kadang garing, kadang ki teles ngono lho jerone ki, terus ora pati mateng jerone ngono kuwi. Iki nomor 6. Yo, terus dimsum mentai iki enak pol iki. Iki nomor 2 wis. Nah, cilok ya padha kok kanji. Cuman pedes-pedes ngono iki nomor 7. Weh. Nah, mie ayam. Enak pol iki, jan enak pol. Nampol pol suweneng pol. Terus mie ayame kuwi ditambahi kepala ngono kae. Kayak ceker enak nomor 1. Ora keblondrok. Ceblak nomor 8. Nah, pentol ki kadang jajan kadang ora ya. Iki nomor 9 wis. Martabak nomor 10. Ora keblondrok.